Jut. Lah kowe menapa rupane kok wedi? Sopo sing wedi? Lah nek ra wedi ngapa mlayu? Aku pemlayu to, Nyok. Asline aku mulai keblek ngising. Lah ngono kok ya mbok susul lho. Oh, alah kowe mang blem ngising to. Lah ngono kok ora omong kowe. Lah wong ngising mbok kon ngomong arep mbok pangan pisan mau piye? Lah aku temenan tuntul ya kena to. Potonganmu kaya pentulan, omong kok jeplak ya. Ya dok dhewe kono to. Lah niki ya ngono, Plun, wis ro wong iseng ya mbok urus. Wis rasa padha kakean cocot, malih rambut ngising aku. Lah warung kemang sidane piro bayari no. Gampang wile urus aku to, Nyok. Awakmu ora usah melok mikir. Kuwi lho wis langganan aku. Wis to Nyok, wis ento wenang musuh bos ndut iki. Pokok dino iki awake dhewe dilos iki engko. Ya ta, Bos? Lah, Ndang, saiki awakmu pengen mangan apa? Bos, sate gule banyakan piye? Hahaha. Aku selawas urip wong tok mangan kuwi. Ruwe ning gambar tok iki. Sate gule banyakane apa to, Nyok? Liyane ora enek to. Seta, Bos. Sate ora termasuk makanan sing wis berkelas to. Berkelas lek bagimu, lek bagiku ya ora. Ora piye maksudnya, Bos? Ora wani, Nyok. Aku kan duwe penyakit darah tinggi to. Walah di, bakno bose ludurane inggil. Wah, ora soto babatake, Bos. Lek sotone ra apa-apa, Ji. Babate lho sing berbahaya iki. Bahaya piye to, Bos? Iya lek sing kebabat sikilmu ora apa-apa, Nyok. Lah lek sing kebabat gulumu, kok gak malah modar wis do mbadok kowe. Soto babat, soto jeroan lho, Bos. Ora dibabat gawe arit. Justru kuwi di sing berbahaya iki. Berbahaya piye to, Bos? Kolesterolku lho pikiran. Atuh, rodok soro kingku Nyok. Arep mangan enak ora iso kelakon. Lah terus piye? Sing duwe tibake penyakit tok. Aku kae kan tau omong to di. Lek asline awakku ki ra patek sehat. Wis ngene, Bos. Ki enak tur yo aman. Rica-rica kirek ya. Malah kuwi. Lah napa neh to, Bos? Kok geting aku? Lah mosok aku arep mbok kon mangan sak komunitasku dhewe. Yo. Lali ya, Bos. Aku lali ya. Nah kuwi kanca sak komunitasmu. Mangkane kuwi. Lah terus ki mbadoke kapan? Wis to manut aku, penak-penak. Nyapa raimu tak koplok pisane kok. Nyapa tunduk aku lebar mangan temen pedes. Dong badoke urung kepesen. Oke. Mas, balik sana. Beh, kok gak jelas toh? Silangan masuk, Bos. Oke, Bos. Kosek. Wis, Bos. Lah, iki lho makanan favorit tur aman kanggo aku. Ini kayak mantep, Bos. Kangge aku yo ora apa-apa timbang ra badok. Tiga apa to, Bos? Aku dancuk. Bos sing ono to, Bos. Lah iki yang ngono lah Mas, ron dibuka wis mbok inceng. Mangkane rasa biayaan kaya wong ora tau mbadok. Bos, aku tak tanduk ya, Bro. Kowe iki nguntal ae urung wis geger tanduk. Wis to engko mbadok kok sak jebole wetengmu gak apa-apa. Oke, Bos. Lagi pentol apa kerikil to kok cilik-cilik ngono. Kurang gede ndase kancang iki tono. Umumnya pentol, Bos ya. Ukurane sak mini iki lho. Karek gaglak kaya kakan cocot kabeh. Mas. Sik, dino sik. Apa, Bos? Dambang goreng iki. Bisa no, Bos? Oke. Iya, Di. Enak. Enak, Nok. Masalah jane cangkem aja gelangan urung-urung kok wis mentek.
Oke. Bos. Nyapa kok tutuk-tutuk? Melok mangan pisan gak apa-apa. Mas yo bakso mungko bakal tak bayari. Oleh dah. Oleh los. Oke. Bos, tanduk bos. Jika ada bos. Los. Di, nyok. Tandukan ae. Gak wis, Dut. Wis parek aku. Ndak kuat utangku. Lek ngono aku tak tanduk ya. Kowe tanduk, tak anteni ora mlaku ya. Ayo, Nyok. Aku neh, Mas. Oke. Sampai neh lo ya ora apa-apa. Aku wis warak, Mas. Warak tenan dia. Bah, tenan nyok. Yo lagi iki aku mangan bakso rasane no enak emang. Ya bener omongmu direk jenenge Suko Parisuko. Mantap. Dengaran gitu tok. Duitnya sing akeh nek. Ya iya kok. Wah, Awake dhewe iso dilos, Man. Duitku kok ora enek. Masuk karut nang kali. Iya iki. Mas, njaluk banyu nang ngombe? duh aku lali gak gowe Mas. Piye to sampean tak tukoni bakso sampun mbiyane kok ora nggo banyu ngombe? Sing tenang samantene kene dhisik tak jelukne warung ya. Hah? Jo suwi ya? Oke. Iya teke, badok rong bayar mayu. Hei. Patre celeng-celeng ranggena. Untunge aku mau melok mangan. Jatuh prayo min jeru.